Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katur para pepundhen, para pini sepuh ingkang dahat pinundi pundi sagung para alim ulama ingkang satu tansah angen-angen kiblating panembah so tansah caket semanding kalian waliyuning ilahi ingkang satu pinangka pinuntun piwucaling reh kautamin para sarjana sujana sujananing budi ingkang pantes sinudarsana sagung para tamu ingkang satu hanggung mersudi reh darmaning kamitran dasih ngaturaken pambagya wilujeng semonggo kawula dherekaken manakung puja puji pujastawa kunjuk dalam ngarsa Gusti ingkang Maha Kuwasa ingkang sampun paring berkah rahmat sarta hidayah dumateng kawula panjenengan sami katitik ing rikalengan punika kawula panjenengan sami saged mangkepal sapejagong kanthi kalis niring sambikala ingkang saperlu paring berkah sapangestu dumateng Sri Atmaja pinaten sarimbit Diahayu Rosiana Tri Novianti Atmaja Putri Bapak Triyono Ibu Marianti kalian Bagus Aris Kristianto Atmaja kakung Bapak Paidi Ibu Parmi anamung saderipun nyun gungan katur para tamu maliginipun keluarga ageng saking tlatah Wonogiri abok bilih samangke beneh benten adat widi-widana ingkang lumampah kula nyun gunging samudra pangarsami nyuwun tameng berkah saha pangestu mugi-mugi titi laksana ing rikalengan punika purwa madya wusanipun tansah pikantuk berkah Gusti ingkang Maha Kuwasa. Hamurwakani upacara panggih ing rikalengan punika nanijih tedhaipun Sri Atmaja pinaten Putri Diahayu Rosiana Tri Novianti lamun cinandra mawarna busanane lamat saking katobian menika tawarna Sri Atmaja pinaten Putri Diahayu Rosiana Tri Novianti kakanthi Bapak Triyono sekalian Ibu Parianti paripurna anggennya angela swadana hangati sarira sigra kalarawaken wonten ing sasana rinengga arsa keparengan tapi adat widi widana ingkang sampun lumampah cukup mas, jangan maju. Sampun sowan Sri Atmaja pinaten Putri Diahayu Rosiana Tri Novianti ingkang katingal gandes luas rinengga busana ingkang sarwa edi peni lamata cinandra pindha garwanata Surakarta hadiring rat sanggaring pertama ingkang dahat kinurmatan sebida malih nyun gungan saya nyun tameng berkah saha pangestu mugi-mugi titi laksana ing rikalengan punika purwa madya wusanipun tansah pikantuk berkah Gusti ingkang Maha Kuwasa. Kangge amurwakani upacara panggih ing rikalengan punika kapurwarkan titi laksana lung tinampi semoga sulih sarira ingkang piniji saking panjenengan Bapak Paidi Ibu Parmi nuliyih panjenenganipun Bapak Sariman
ingkang kepareng piniji pinangka duta saraya saking keluarga agung Bapak Paidi Ibu Parmi sasana kawula aturaken sacekapipun sumangga dhumateng Bapak Sariman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lumunturing sih karahayon saking sih kanugrahaning Gusti ingkang sampun kepareng hamba bardaya miwah pangaribawa saha kepareng hangan dimustikaning rahinten kalangganing ingkang minulya punika saengga karaharjan karahayon menggaing kasarasan tasih kasarira sajiwa kawula lan andika sami kula nuwun kunjuk dhumateng para jisepuh sesepuh ingkang satuhu pana sah liring dumados salebda saking sakathing pitedah ingkang dahat kawula pundi sagung para tamu kakung putri mirunggan kunjuk dhumateng pamurbaning payiwahan nun inggih panjenenganipun Bapak Triyono Ibu Paryanti dalasan prayaga ingkang dahat kinabekten ing sandring Gusti ingkang murbeng dumadi kanthi saderengipun sumangga nuwun kawula dherekaken kanthi tumungkuling wadana tumangkeping asta nyuwun dhumateng arsa dalem Gusti ingkang hakarya loka inggih awit sih kanugrahan ingkang sampun kepareng kahaturaken dhumateng panjenengan dalasan kawula saengga wonten ing siang kelenggan ingkang minulya punika panjenengan dalasan kawula tansah saged pepanggihan kanthi winengku basuki kalis saking sakathing niskala amin manunggaling raos ingkang ginulung dados satunggal kawula nyuwun palinirma lumunturing sih pangapunten wonten ngarsa handika sami inggih awit panjenengan sami-sami lenggah satata kanthi pepak sinaruja kawula sampun cumantaka hangadeg anjejeraga wonten ngarsa handika sami inggih sedaya punika kajurung awit saking kapeksaning manah saha warating manah kawula hamundi karya hanyagul jejipan minangka duta sapala matur saking panjenenganipun Bapak Paidi Ibu Parmi ingkang mijil saking laladan Dusun Tepus Desa Ngrompak Kecamatan Jatisrana Kabupaten Wonogiri sinengker ugi saking anak kula Aris Kristianto sagung para tamu ingkang subagya mulya lumantar kula panjenenganipun Bapak Paidi sekalian garwa hangaturaken salam saha takzim kunjuk katur dumateng panjenenganipun Bapak Triyono dalasan Barayagung biqaulina assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ingkang salajengipun nun inggih hanetepi menggah pirembakan ingkang sampun sinengker saking keluarga agung panjenenganipun Bapak Triyono sekalian garwa dalasan panjenenganipun Bapak Paidi sekalian garwa bilih dinten samangke dinten piniji pinanci saking keluarga agung menggah ijab panggihipun anak kula Aris Kristianto dalasan Diah Ayu Roro Rosiana Tri Novianti putra putri saking bayanipun Bapak Triyono sekalian garwa nun inggih hanetepi pamundhut saking panjenenganipun Bapak Triyono sekalian garwa wonten ing enjang kalenggan menika kepareng kawula amasrahaken anak kula Bagus Aris Kristianto kunjuk dhumateng panjenenganipun Bapak Triyono dalasan Brayagung lumadi titilaksana ingkang badhe lumadi wonten siang kalenggan mangke ingkang salajengipun pasrahipun putra pinanganten kakung anak Mas Bagus Aris Kristianto menika pinarangan syarat sarana
ingkang wonten cacahipun wonten sekawan ingkang wis pindah tali asih ingkang wonten ing laladan ngrompak Jatisrana minangka urun serakah saking panjenenganipun Bapak Paidi kunjuk katur dumateng panjenenganipun Bapak Triyana miwah Parayagung. Dene amplop ingkang kekalih menika minangka paseksen nuninjih kunjuk dumateng panjenenganipun Bapak Ketua RT dalasan panjenenganipun Bapak Ketua RW. Dene kaslajengipun menika minangka tali asih saking keluarga agung pisan kinasih ingkang saking laladan ngrompak Jatisrana Wonogiri. Mbok bilih mangke purna anggen kepareng kula matur ingkang kepareng kula aturaken mangke badhe kepareng kula aturaken ingkang pinijian nampi. Sagung para tamu ingkang satu bagya mulya ingkang salajengipun ambok bilih nyuwun pangapunten ing mangke purna menggah titilaksana ingkang ginelar wonten ing siang kelengan mriki sampun paripurna keluarga agung saking panjenenganipun Bapak Paidi nedya nyuwun pamit lumengser saking sasana Buja Wiwaha. Mugi-mugi sapangeripun kadang kawula panjenenganipun Bapak Paidi dalasan Bayu Agung tansah handayani rumaketing raos pasdiraning ngantusipun keluarga agung Bapak Paidi dalasan panjenenganipun Bapak Triyana. Sagung para tamu ingkang sedaya mulya, apabila mekaten anggen kepareng kawula matur wonten ngarsantika sami saking purwa madya wasana anggen kepareng kula matur kathah kirang selanggungipun kawula tansah anyanyadong tumates sing jala nidyaksami wonten ngarsantika sami. Pungkasanipun atur sumangga tansah santi saking Purwamadya wasana kalisa saking Sakang Niskala rahayu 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 ingkang sami pinanggih wekdal kundur wangsul dumateng kadang pangripta hadyacara agul kalam wabillahi taufiq hidayah wabiridho wal Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang pinangka duta saraya neninjih panjenenganipun Bapak Khomisan Hamid. Sumangga dumateng pepunden kula Bapak Khomisan Hamid sasana kawula aturaken lan keparenga Bapak Triyana sekalian Ibu apa kepareng hanjenengi hangampingi Bapak Khomisan Hamid. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Shadaqallahul azim. Puji syukur kita haturkan kepada Allah Subhanahu wa taala atas segala karunia, nikmat, taufik, hidayah dan inayahnya kepada kita semuanya, yang alhamdulillah pada pagi hari ini kita semuanya dalam keadaan sehat walafiat bisa ikut menyaksikan putra-putri kita yang sudah diijab kabul sah menjadi suami istri, yang sebentar lagi nanti akan kita dudukkan di pelaminan, yang doa kita semuanya semoga putra-putri kita ini dalam menjalani hidup dan kehidupan rumah tangga diberikan keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin ya rabbal alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Teruntuk junjungan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
keluarganya dan juga sahabatnya, kita semua selaku umatnya yang cinta taat dengan sunnah-sunnahnya. Bapak Ibu yang kami hormati, keluarga besar dari Bapak Paidi, keluarga besar dari Bapak Triyono, semua pengikut pengiring sedulur dari Wonogiri yang sudah hadir, semuanya tidak bisa kami sebut satu persatu, semuanya yang saya hormati. Saya mewakili dari Bapak Triyono sekalian Ibu, bahwa menyambut dengan bunga yang manah, dengan senang hati, sebagaimana dipasrai putra bagus Aris Kristianto, ganteng gagah, saya terima dengan kedua tangan dengan senang hati untuk menjadi putra kami. Putra kami menjadi keluarga kami yang tidak kami beda-bedakan, itulah menjadi anak kami. Oleh karenanya kepada Bapak Paidi serta rombongan sebagai saksi bahwa putra Bapak Paidi Aris Kristianto kami terima dengan lapang dada, dengan senang hati. Yang kedua, bawaan oleh-oleh, segala sesuatunya yang tidak bisa kami sebutkan satu persatunya, suatu hadiah, sedekah untuk keluarga kami, Bapak Triyono, juga kami terima dengan gembira, dengan senang hati. Semoga menjadi sedekah penyambung untuk keluarga kita, menjadi keluarga tidak hanya keluarga di dunia, kelak nyambung menjadi keluarga kelak di yaumil kiamah. Bapak Ibu yang dihormati oleh Allah Subhanahu wa taala, dan juga seserahan yang mana sudah dititipkan, dijelaskan, disampaikan, ada buah tangan dan amplop, kami pun juga terima dengan gembira. Yang terpenting adalah Bapak Ibu sekalian, anak Aris Kristianto sudah kami terima. Alhamdulillahirabbil alamin. Kami dari Bapak Triyono mohon dibukakan pintu maaf dari segala hal, kanan kiri, tempat sesuatunya kami tidak bisa membuat gembira, membuat senang, karena memang tempat di Jakarta seperti, mohon maaf, rumahnya kayak kandang burung. Rumahnya kayak kandang burung, mohon maaf, tidak bisa menghormati dengan sepenuhnya kayak kita di kampung, nggih, ngoten nggih. Pramila saking Bapak Triyono segalanya mohon dibukakan pintu maaf yang seluas-luasnya. Dilanjutkan dengan pamit kepada Bapak Paidi. Setelah acara akan pamit pulang ke Wonogiri. Semoga doa kami diberikan keselamatan, kesehatan sampai kampung halaman, tiada halangan suatu apapun. Oleh karenanya mari kita doakan untuk kedua putra-putri kita yang sudah menjalani hidup baru ini. Semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah dengan ridho Allah Subhanahu wa taala. Li ridho illah wa bi syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Selanjutnya salam dari Bapak Paidi kami terima dengan Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dari kami kurang lebihnya mohon maaf dari Bapak Triyono sekeluarga. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga keparing jawat asto Bapak Sariman sekalian Bapak Khomisan Amit keparing jawat asto pratondo sah atur pasrahipun keluarga agung Bapak Paidi. Sepida malih ngaturaken sembah nuwun dhumateng keluarga agung saking tlatah Ngerompak Jati Srana Wonogiri. Hamba bilih pinangka sulih sarira Bapak Triyono samangke hamung derek memuji sakunduripun saking tlatah Penjaringan Jakarta. Mugi tansah manggih sekar cempaka mulya rahayu. Rahayu ngatos pidalipun suwang-suwang. Sembah nuwun. Pisang sanggan lumarap mangarsi dadya tandha pangging pangandian rinake dadya lambange kebak pitutur luhur kegadangan rahayu yekti nampi kang sesanggeman saking Sang Hyang Agung lawe seta dadya tandha tansah minta sing kang maha suci Gusti kang maha wenang. Paripurna pasrah pisang sanggan ya pisang pamedhok ingkang mujudaken pralampita bilih Bagus Aris Kristianto sampun keparang hanampi kesaipun Diayu Rosiana Tri Novianti sampun katampi kataliti datan wonten ingkang cijir ing panjenengan Bapak Triyono Ibu Parianti mratandani bilih Diayu Rosiana Tri Novianti sampun samekta jinatu krama dening Bagus Aris Kristianto. Paripurna pasrah pisang sanggan sumangga Mas Toto dipun pinici ingkang keparang hanganti Sekar Kalpataru Dewa Daru Jaya Daru lon-lonono tol. Iya pelan-pelan mas jalannya mas, kayak balapan mas, pelan-pelan aja mas. Langge bingung kalau lara ngomong, lo ngerti tipun teko niku. Sekar Kalpataru Dewa Daru Jaya Daru Gili Merah Sinebat Kembar Mayang. Pralampita bilih sirat pojo bina enten saribit sampun kembar, TKT kembar karpe sampun golong gilik. Arso mangun bebaran agung kembar mayang ugi mujudaken pralampita bilih ingkang
badhe apala krami sayektos taksih jejering kenya sajuga taksih Joko tumaruna paripura kapanggihaken kembar mayang sigra kakani tumuju wonten ing sasana rinengga kangge aname Adi kebalik Mbak, madhepnya ke depan Mbak, madhepnya ke depan. Iya. Nah, sampun tinata jirejer wonten ing sasana rinengga wujudipun kembar mayang ya Sekar Kalpataru Dewa Daru Jaya Daru. Iya, makasih Mas Mbak, boleh turun. Jejaka tumaruna ingkang kepareng piniji nganti kembar mayang. Sangganing para tamu ingkang dadi kehormatan maliginipun keluarga agung sepida malih saking tlatah Jati Srana Wonogiri nyuwun gungan ambok bilih benten adat widana ingkang lumampah wonten ing tlatah Jati Srana. Gegandhangan menika wonten tlatah Jakarta namung mekaten ingkang saged kaaturaken sepida malih nyuwun gungan. Sangganing para tamu ingkang dadi kehormatan para pinisepuh para pemuda ingkang satuhu dat pinudu-pundi paripurna kapanggihaken Sekar Kalpataru Dewa Daru Jaya Daru nggih kembar mayang. Salajengipun ketinggalan sampun dungkap wayaning mangsa kala dumawing kodrat pangging putra pinanten Sarimbit. Pangging putra pinanten Sarimbit kinormatan lancaran kodhok ngorek pelok barang. Hamid pasang kaliman tabi sinabeta ing Ilodumi tinebahna ing Tolak Sari. Kawula nuwun lampahing upacara panggih putra pinanten Sarimbit katingal teja cumalot saking sasana Palerman lamenika tawaran ingkang nembe hanya rekaton niki Bagus Aris Kristianto ingkang kakadi Bapak Paidi saha Ibu Parmi lumaksana lon-lonen saking sasana Tepas Wangi Diahayu Rosiana Tri Novianti. Nggih, kedua orang tua berhenti mawon. Kedua orang tua berhenti biar Mas Aris sama Mbak Rosiana. Saya caket nggih lumaksana Sriatmaja pinanten Sarimbit. Tempu ing catur netra hamba Baradaya pangaribawa ingkang anuhaken getering nala. Tatana Saronto astaning Diayu Rosiana Trinovianti Sigra kumlawi hambalang gantal. Anamung sakedhap netra Bagus Aris Kristianto ugi hambalang gantal laki menastan gondang tutur. Gantal ingkang dumados saking suruh mata murose ingkang tinangsuran lawese to ingkang mangkuwerdi. Sinaosa beda lumah lan kurepe namenta ginigit padha rasane wis pinesti dados jatuh kramane. Sriatmaja pinanten putri ambalang gantal kawinastan gondang kasih Bagus Aris Kristianto ambalang gantal kang winastan gondang tutur. Mugi Bagus Aris Kristianto sageta paring pitutur dumateng garwa kinasih Diayu Rosiana Tri Novianti. Paripurna ambalang gantal keparang adane adicara pecah bonangan 3 Sriatmaja pinanten kakung Bagus Aris Kristianto sigra amrepeki ponangan 3. Ih, dihitung 3 kali Mas Toto.
padha jumangkah pecah ponangantika ingkang mujudaken pralampita bilih sampun pecah pikir pecah nalinipun putra pinanten Saribit ingkang arsa amangun bali wisma piyambak mugi-mugi kanthi pecahing ponangantika Sriatmaja pinanten Saribit enggal pikantuk sing katresnan taring tresnan awujud golek kecana ingkang bangke tata jalmi tanggaping sasmita Diahayu Rosyana Tri Novianti sigra sumungkem ing pepadanipun ingkang raka kang wisnastan Ranu padha Ranu wis ngarani padha ateges samparan miji samparanipun ingkang raka ing pangajap mugia suci lair lan batinipun anginipun badhe mangun babar agung paripurna Bagus Aris Kristianto keparang adana dicara junjung derajat hanganti garwa kinasih supados jajar sumanding ingkang mangkuwarti bilih pihak Aris Kristianto kedah saged angangkat derajat lan martabatipun garwa sampur jumeneng jajar Sriatmaja pinanten Sarimbit Diahayu Rosyana Tri Novianti sampun keparang jajar sumanding kelan garwa kinasih lho taksih muter sasampunipun Sriatmaja pinanten Saribit jumeneng jajar salajengipun keparang adene dicara sindur bidayang arsa binayang kari Sriatmaja pinanten Saribit tumuju wonten ing sasana rinengga sindur binayang kalajengaken kakirapaken dening juru laksitaning lampah nggih nyuwun gungan Bapak Triyono nyuwun gungan menika Bapak Triyono badhe sinduran anggandeng putra pinanten Saribit ngatos tumuju wonten ing sasana nirengga punapa hanamung pinangka sarana kemawon lajeng kakirapaken dening jujuk lampah pripun Mas Toto sampai ke atas oh nggih adicara sindur binayang kari ugi kalajengaken adicara kirap putra pinanten Sarimbit kiraping putra pinanten Sarimbit lamun to Cinandra pindha Sri Narendra kang arsa tedhak siniwaka Rob sidem permanem tanana prabawane ratri ketinggalan samirana datan lumampah kang kapiyarsa mung gangsa lokanata ingkang keparang ambabar ketawang langen gita Sri Narendra kang kinaranjekaraken Sriatmaja pinanten Sarimbit hanyarangi adicara sindur binayang Bapak Triyono keparang adane adicara sindur binayang kari Sriatmaja pinanten Sarimbit siningkepan sindur
ingkang mangkuwerti paring pitedah dumateng putra pinanganten Sarimbit saha panjenengan bebatriya ing rika lenggan menika anut pireh darmaning sepuh Hamargya Sutamawa Siwi Atmaja putrinipun Dyah Ayu Rosiana Trinovianti kang kajatu krami Bagus Aris Kristianto lon-lonon tindare keju Kisuba Manggala ingkang keparang hanti pinangka juru laksitane lampah dasar ketial bagus gandes luwes mboten nama elok awit wiwit alit den gegadang den gegulang mring edi endahing budaya Jawi sintata ingkang keperang hanapi jejeban agung kinarya suba manggale lampah niki Adimas Artata Jati wingking saking tlatah Pondok Indah ketika lengganya lumangsana kebaing tata trapsila sapecak tumoleh kanan sapecak tumoleh kiring asung sasmita dumateng putra pinanganten Sarimbit sawingipun Kisuba Manggala niki panjenengan bebatriya ingkang keparang nganti putra pinanganten Sarimbit sabungkuripun bebatriya inggih menika warnanira sekaring pawiwahan Dyah Ayu Rosiana Trinovianti saha Bagus Aris Kristianto ingkang tansah mawantu-wantu nyuwun nyadong tambaing berkah saha pangestu mugi-mugi anggenipun mawon bebragung saged kasembatan sedaya ingkang sinedya jumbuh ingkang den ginayuh lestari ingkang kaesti dados keluarga ingkang sakinah mawaddah sinareng rahmah lon-lon nindare Kisuba Manggala hanganti putra pinanganten Sarimbit sampun hangancik wonten ing sasana kang tinuju panjenenganipun bapa Triyana lenggah wonten ing Dampara Kencana keparang adane adicara bobot timbang Bapak Paidi Bapak Paidi lajengan kemawon sebelah mrika. Bapak Paidi sekalian Ibu. Bapak Paidi sekalian Ibu, monggo. Lenggah wonten mrika Bapak. Monggo. Sampun kalala sindur keparang adane adicara bobot timbang. Mboten ateges badhe bobot dunya brana namung menika mujudaken pralamita bilih panjenengan Bapak Triyana mboten ban cindhe ban siladan adicara Bapak timbang menika wijiling pangandikan Ibu Paryanti Podo abote bune. Podo abote. Ateges benjen panjenengan Bapak Triyana mboten mban cindhe, mban siladan. Sedaya karengka pindha putra ingkang mijil saking garwa piyambak. Paripurna adicara bobot timbang. Keparang Bapak Triyana keparang ada adicara tanem jero keparang Siratmaja pinanganten Sarimbit Winisuda pinangka raja sedina ratu sari kanthi wawasan Bismillahirrahmanirrahim sinengkaken ngaluhur putra pinanganten Sarimbit
sampun kasengkaken ngaluhur pinangka raja sedina ratu sahari. Sirat pojo pinanten saribit sampun kepareng lenggah wonten ing dampar kencana. Salajengipun kepareng badhe ngadani adicara kacara kujur tamba kaya kaperwakan kanthi ngunjuk degan. Awit menika Atmaja ingkang angka sepindhah Bapa Triyana hamurwakani hamengku gati. Semoga Ibu menika degan dipun paringi Bapake diparingi unjukan degan rumiyin. Jenengan jumeneng Bu, jenengan jumeneng Bu, ngadeg mawon Bu. Nah, diunjuki paringi unjuk degan. Monggo. Bapak mbok ki rada cedhak to Bu, kok wedi karo bapake to Bu? Lah mbok ki rada cedhak karo bapake kok wedi. Pripun Pak raose Pak? Wah seger, sumyah, muga-muga murakabi wong saomah. Amin. Empun Bu, lah kok terus bapake terus sampun. Monggo salajengipun monggo dumateng putra putrinipun kekalih kaparing ana ngunjuk degan. Dipun paring unjukan. Menika awit Bapa Triyana nembe hamangku gati kang angka sepindhah Atmaja putri kang angka sepindhah. Mugi-mugi kanthi ngunjuk rujak degan sageta seger sumyah. Cekap Ibu. Monggo kepareng lenggah malih. Paripurna tunjuk rujak degan kepareng adane adicara kacara kujur tamba kaya. Mbak, diparingi Mase, Mbak. Loh, ampun ditaruh di tanah. Wah, nggih, kurang latihan. Nggih, adicara kacara kujur tamba kaya ingkang mujudaken pralampita bilih jejering kakung satu saged hanya kapi sandang bugo Mirawalastra. Mas Aris berdiri, nanti dituang pelan-pelan ya Mas Aris. Dituang pelan-pelan. Mbak Rosiana diterima pemberian dari suami. Dituang Mas, pelan-pelan nih Mas, pelan-pelan. Kacara kujur ikat batas kacang kawak dari kawak kang kinarasarana. Pelan-pelan toh Mas, nanti tumpah semua. Ini adalah merupakan simbolisasi tanggung jawab sebagai seorang suami untuk memberikan nafkah lahir maupun batin. Harus bisa mencukupi sandang, pangan dan papan. Sebagai seorang kepala rumah tangga. Diahayu Rosiana Trinovianti hanapi peparengipun ingkang raka kanthi gemi setiti tur ngati-ati datar wonten ingkang marebel. Sudah habis Mas? Nggih, enggak ada yang nyelip. Ini adalah simbol. Nggih, Mas Aris ternyata tidak ada yang nyelip. Berdiri Mbak, diiket dulu Mbak, diiket. Nggih, diubet-ubet. Nggih, menawi telatah ngerompak wong wedok niku kudu ubet. Nggih Pak, nggih. Kudu iso nanjakne kayana sing kakunge kanggo nyukupi keluargane. Nggih, dipun ubet. Paripurna hanapi saking pawaripun kang raka Diayu Rosiana Trinovianti sigra tumuju Ibu Parianti. Diserahkan ke Ibu Mbak. Saling pegang diserahkan. Nah, Ibu
mohon titip ini pemberian dari Mas Aris Kristianto. Suatu saat Rosiana butuh, nanti Rosiana ambil, syukur-syukur nanti ditambahin sama ibu sebagai bekal di dalam membangun keluarga. Paripurna adana dicara kacara gujur tampa kaya Sriat Mojo pinanganten sariwit arsa kembul bujana adra winan utawi dahar sesarengan nyun gungan para tamu sawetawis nggih. Sriat Mojo pinanganten sariwit arsa dahar kembul bujana para tamu saweneh sawetawis mriksani rumiyin. Nggih. Kembul bujana adra winan ini adalah merupakan simbolisasi kerukunan di dalam rumah tangga. Harus bisa saling asah, asih dan asuh, bisa menerima dan memberi segala kelebihan dan kekurangan. Duduknya agak berhadapan. Mas. Arado adepan aja Mas Kris. Nah. Coba Mas Kris, Mas Aris yang pegang piringnya, Mbak Rosiana ambil sendoknya. Ambil sendoknya. Nggih, tumpengnya dibuka dulu Mbak, pucuknya dibuka. Nah, diisi sendoknya, dikasih lauk, suapin suami tercinta. Diisi lauknya yang banyak. Tangan kiri pegang dagunya. Iya, sahan dulu, jangan buru-buru masuk Mbak, biar dipoto dulu. Nggih, rasa kesusu mlebu Mbak. Loh kalau di tengahnya garwane kok malah nanon kameramen. Mas kameramen mengganggu konsentrasi. Sekarang gantian Mbak yang pegang piringnya, Mas Aris yang pegang sendoknya. Gimana Mas masakan Mbak Rosiana Mas? Mas Aris monggo. Ayo, tangan kiri pegang dagu. Sik Mas, jo kesusu Mas, tangannya kanan agak turun Mas, gak kelihatan dari kamera. Nah, bismillahirrahmanirrahim. Sekarang Mbak Rosi juga pegang sendok, Mas Aris juga pegang sendok, diisi sendoknya masing-masing. Diisi lauke Mas, kembul bujono, segala ponar. Tahan dulu, Mas, piringnya diambil toh Mas, sampean di depan kok diem aja. Sekarang bareng saling pegang dagu. Ayo, tahan dulu, pegang dagunya dulu. Tempel sik Mas, jojo kelusu mlebu sik toh Mas. Sabar Mas, ojo kesusu mlebu, ditempel sik. Mas kameramen biar ngambil 1, 2, 3. Alhamdulillah. Ini adalah kerukunan di dalam berkeluarga. Harus bisa saling asah, asih dan asuh, bisa memberi dan menerima segala kelebihan dan kekurangan dari masing-masing pasangan. Gimana Mas Aris? Enak Mas masakannya Mbak Rosi? Enak. Sekol ponar kan lawe ati antep. Bahwa keduanya sudah niat untuk membangun rumah tangga. Semoga ini akan menjadi kenangan nanti sampai di akhir. Bahwa dulu pernah duduk di singgasana pelaminan hanya makan nasi kuning terasa nikmat. Semoga ini akan terbawa di dalam keluarga kalian. Paripurna akhiripun kembul bujana Sondro Winan Sriat Mojo arsa ngunjuk tirta wening. Monggo Mbak. Ngunjuk tirta wening mugia wening cipta rasa miwah karsanipun anggenipun arsa mangun bebaran agung. Pinter. Sekarang diambil satu-satu, nggak usah pakai lepek Mas, diambil gelasnya aja. Nggak usah pakai lepek. Mbak Rosi juga ambil, nggak usah pakai lepek. Seperti tadi nyuapi, coba pegang dagunya satu-satu dulu gantian. Mbak Rosi dulu memberi. Mbok ya rada nyedak Mas, agak mendekat. Kok jauhan?
Ih ditempelne ngunjuk bismillahirrahmanirrahim. Ngunjuk tirta wening mugia wening cipta rasa piwah karsanipun. Wah. Mas Aris rada ngelak saking ngrompak sajake. Ha nggih. Gantian monggo Mas Aris. Ayo Mbak Rosi. Nggih. Diunjuk. Sekarang bersama-sama. Ayo pegang dagunya. Ayo. Ngunjuk sesarengan. Diangkat Mbak Rosi, Mas Aris nggak bisa minum kalau nggak diangkat. Loh Mbak Rosi nggak diangkat gelasnya nggak bingung. Mas Aris harus ngunjuk. Monggo kerukunan berkeluarga. Nah, sekarang boleh ngunjuk di dewi. Mas, monggo nambah aja Mas Aris dihabiskan mawon. Kok ngerompak aduh. Pangamputan Bapak Paidi Mbak Bilih dereng pikantuk unjukan. Paripun akhiripun suka parisuka Sri Atmaja pinanten sarimbit. Sri Atmaja pinanten sarimbit arsa kepareng sumungkem ing pepadanipun Rama saha Ibu. Nyun taming berkah saha pangestu. Berdiri Mas Aris, Mbak Rosi berdiri. Saderepun sumungkem pepadanipun Rama saha Ibu keparenga kalolos duwungipun rumiyin. Ini adalah falsafah Jawa. Kalau mau menghadap ke orang tua tidak diperkenankan membawa senjata. Mbok bilih mangkaten. Bapak-bapak saking tlatah Wonogiri. Dipun angkat, dipun lolos duwingipun taruh di meja bangku. Taruh di kursi, Mbak. Monggo Sri Atmaja pinanten sarimbit keparenga sumungkem ing pepadanipun Rama saha Ibu. Mbak Rosi ke Ibu, Mas Aris ke Bapak nanti gantian. Mbak, mbok gandingan Mbak. Mbok gandingan. Nah. Kangge anyarang wingi sungkemanipun putra pinanten sarimbit kinurmatan Ketawang Pucung Wuyung. Nyuwun pangapunten. Rama Ibu kang putra nyuwun pangestu mangun bale wisma mugi mangge ing basuki pinaringan ayem tentrem bagya mulya. Sumungkem wedananira Sri Atmaja pinanten sarimbit ingkang kaswa pepadanipun Bapak Triya sekalian Ibu Paryanti nyuwun sih tamahing berkah saha pangestu. Mugi-mugi anggenipun wangun beragung samangke saged kasebatan sedaya ingkang sinedya kalis saking niring sambikala. Boleh dipeluk bapaknya Mbak
rasakan kembali kehangatan kasih sayang Bapak yang selama ini telah berjuang, yang selama ini telah tiada keluh dan kesah, telah membesarkan Ananda. Di saat inilah Bapak ingin melepaskan kamu nak. Semoga kamu mendapatkan keberkahan dan kebahagiaan dalam mengarungi bahtera rumah tangga yang baru. Datan peten patrapipun Sirat Mojo pinanganten Sarimbit Sigro sumungkem pepadenipun Bopo Paidi saka Ibu Parmi, Mas Aris ke Ibu dulu, Mbak Rosi ke Bapak. Ibu, Kanjeng Ibu, ingkang putra ingkang sowan, nyuwun tambaing berkah saha pangestu. Mugi-mugi ingkang putranipun mangun bebragung tansah katebena saking sambikala, nyuwun gungan, nyuwun agung ing samudra pangasami apabila kathah kalopatan ingkang putra. Hanamung pamuji kula mugi Bapak sekalian Ibu tansah winantu karaharjan katetreman. Matur sembah nuwun Ibu, peluk ibunya Mas, kembali rasakan kasih sayang orang ibu yang selama ini tidak pernah mengeluh siang dan malam, semuanya tercurah kepada putra tercinta. Cukup Mas, boleh bergantian dan bergeser. Bapak Aris ingkang sowan Bapak ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene kalangan punika Aris badhe mangun beberagung nyuwun idi saha palillah, nyuwun tambahing berkah saha pangestu. Mugi-mugi anggen kala mangun beberagung tansah katebena saking sambikala. Boleh dipeluk bapaknya Mas, rasakan kembali kasih sayangnya, rasakan kembali kasih sayang seorang bapak yang selama ini telah berjuang, yang tiada kenal lelah siang dan malam. Boleh berdiri kembali ke tengah. Foto, boleh berdiri di tengah. Kembali dipasang kerisnya dulu Mas. Tumasannya pada kumpul pada di sini. Paripurna sumangga ming pepadanipun Rama saha Ibu ketingal hayem dene pemunden tatur tansih hangayomi saha hangayomi putra pinanganten Sarimbit ketingal anyes kekes pinaringan puji astawa dene pemunden catur mugi saged handayani anggenipun arsa mangun bebraragung. Bapak Paidi Ibu silakan berdiri, monggo jumeneng dipun pundhut gambaripun rumiyin. Silakan Mas difoto momen teristimewa pada siang hari ini pet kedua mempelai. Untuk saudara kandung sekalian nggih Mas Toto. Saudara kandung dari Mbak Rosi mempersiapkan diri. Tahan dulu. Kita foto wajib dulu. 64. Saudara kandung dari Mas Aris, jadikan nanti siap-siap. Tangane ngapurancang. Ibu Parianti ngapurancang Bu. Ngapurancang Bu. Mas Aris ngapurancang Mas. Rodok dhuwur Mas, aja ngisor-ngisor kaya nyekel apa. Nah. Foto wajib 64
Mangga. Senyum Mas Aris. Nah, Jatmiko yen matono kudu manis muresen seming sasomo sama ning manusa sami Satira bangsa Indranjang Kawat.
Agung kok bagus sih kaya mangkono ora. Senyum dong Mas Bambang. Mas Bambang, senyum Mas Bambang. Loh kok senyum kok malah noleh? Senyum dong Mas Bambang. Mas Bambang kon senyum. Wah, lho lah kok yo isih golek. Nggih, salaman semuanya boleh turun. Kita lanjutkan lagi setelah langsung foto. Hadirin tamu dan sarwati sagung para tamu ingkang dat kidurmatan paripurna upacara panggihipun putra pinanten Saribit ingkang mundhut gagrag Surakarta ingkang lumampah sanjawining kraton sepindah malih nyuwun gungan abok bilih ingkang nggih saudara kandung, ayo saudara kandung Mas. Ingkang kawula aturaken hanamung mekaten mboten jangkep kathah tuna dungkapipun sepindah malih nyuwun gunging samudra pangangsami. Kawula ingkang piniji hangladi upacara panggih kathah kekiranganipun sepindah malih nyuwun gunging samudra pangaksami ingkang tanpa pawindan ingkang salajengipun MC badhe kalajengaken dumateng Mbak Novi. Untuk selanjutnya kami serahkan sepenuhnya kepada Mbak Novi untuk memandu jalannya resepsi pada siang hari ini. Terima kasih, monggo Mbak Novi. Silakan Bapak Ibu berdiri sejenak yuk. Pengantin juga boleh berdiri ya. Ibu boleh dipegang sawerannya. Pengantin boleh diambil uang koinnya, nanti kita ada saweran pengantin yang terakhir ya. Ibu boleh mendekat Bapak di sebelah sini. Ya, wah banyak sekali ya. Oke. Ibu bentar. Belum ada instruksi Ibu. Belum ada instruksi, tunggu dulu ya. Oke, kita hitung bersama-sama ya. 1, 2, 3. Sebelah kanan, sebelah kiri mana nih? Kau pada duduk nggak ikut saweran? Sebagai penonton aja ya. Ayo. Alhamdulillahirabbil alamin ya, saweran pengantin telah selesai dilaksanakan. Dapat berapa Ibu? Sepertinya banyak banget. Coba dihitung ada berapa? Oh, ada berapa? Ada 10.000? Oh lebih ya. Ibu ada berapa? Wow, ada uang gocengan ya ibu-ibu ya. 11.000 ya. Oke deh ya. Tentu saja kita doakan ya untuk kedua mempelai kita. Semoga di dalam rumah tangganya diberikan rezeki yang berlimpah ruah. Amin amin ya rabbal alamin ya. Kami persilakan Bapak Ibu untuk duduk kembali. Baik Bapak Ibu, acara selanjutnya kita akan melakukan sesi foto bersama. Ya, yang pertama dari keluarga besar pengantin pria. Setelah itu bisa dilanjutkan keluarga besar pengantin wanita. Bagi Bapak Ibu yang sudah melakukan sesi foto bersama, dengan senang hati kami persilahkan untuk menikmati hidangan yang telah disediakan ya. Tapi yang belum foto jangan makan dulu Ibu Bapak ya. Oke, langsung saja dipersilakan kepada keluarga besar pengantin pria naik ke atas panggung untuk melakukan sesi foto bersama. Ya silakan kedua mempelai beserta kedua orang tuanya berdiri sejenak, kita akan melakukan sesi foto bersama.
Udah di fotonya? Oke, udah siap semuanya ya. Pengantinnya juga udah siap ya. Udah siap belum Aris dan Rosiana? Udah siap ya. Oke, kita hitung bersama-sama. Angkat tangannya, angkat. Oke, 1. Diayunkan bunganya. Diayunkan bunganya boleh? Diayunkan. 2. Diayunkannya lebih tinggi lagi? Lebih tinggi lagi? Iya. 3. Sensor ya. Udah gak sabaran ya. Iya. Oke, kita lanjut lagi ya. Kita hitung bersama-sama. 1, 2, 3. Belum. Di prank ya. Oke. Lanjut lagi ya. Sambil joget boleh, joget dulu joget. Nggak ada lagu soalnya ya. Oke, 1, 2. Ya, belum juga 3, udah dilempar aja. Udah, mau diulang apa gimana nih? Hah? Mau diulang atau gimana? Nggak usah, baik ya. Silakan yang menang maju ke depan. Oke, silakan mana tadi yang mendapatkan bunga? Hah? Halo kakak, namanya siapa? Dewi. Kak Dewi, udah punya pacar atau belum? Belum. Yakin belum? Beneran belum punya pacar? Mungkin pacarnya ada di sini. Pacarnya Kak Dewi ada gak di sini? Gak ada. Beneran belum punya pacar. Lagi jomblo. Udah berapa lama jomblo? Berapa ya? Lupa. Lupa. Ada 2 tahun, 3 tahun? 3 atau 4 tahun? Iya betul. Wow, lama sekali ya ngejomblonya. Sampai 4 tahun. Percaya gak kita? Ada yang percaya gak jomblo sampai 4 tahun loh? Iya. Hoak. Iya. Yakin? Oh yakin. Tapi kalau temen deket cowok mah pasti banyak ya. Sering jalan bareng, makan bareng. Iya gak? Ya kan temen. Ya kan temen ya. Apa jangan-jangan HTS ya? Hubungan tanpa status. Ya. Jangan-jangan Kak Dewi ya yang di HTS ya, di PHP-in. Oh enggak, baik ya. Oh baik hati. Baik Kak Dewi, di sini kan kakak yang sudah mendapatkan bunga. Mungkin ada sepatah 2 kata, ada doa dan harapan Kak Dewi ke depannya apa? Dipersilakan. Buat sahabat saya, Oci dan pasangannya Aris, semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawadah, warohmah. Emang iya? Buat saya. Oh ya udah, mudah-mudahan nyusul tahun depan. Ya padahal kan buat dia juga bisa lah. Saya doanya juga buat dia. Oh gitu, ya udah mudah-mudahan nyusul ya. Doain. Amin. Oke, jadi doa terbaik dari Kak Dewi adalah cepat menyusul Kak Rosiana dan Kak Aris ya. Amin amin ya robbal alamin. Ya, baik silakan dikasih hadiahnya. Sambil difoto ya dengan tim fotografer. Mungkin pemenangnya di tengah boleh fotonya. Kak Dewi di tengah maksudnya. Orang ketiga. Gaya bebas. Ya, terima kasih ya. Dipersilakan kepada Kak Dewi untuk turun kembali. Mau size baju? Baik Bapak Ibu, di sini pengantin kita
masih menyediakan 2 hadiah lagi ya. Jadi bagaimana caranya untuk mendapatkan hadiah? Dari pengantin kita akan memberikan sebuah pertanyaan. Ya. Baik Bapak Ibu, pertanyaan yang pertama ya, siapa di antara kalian yang tahu ukuran sepatunya Kak Rosiana? Di sebelah sini ada yang tahu? Bentar dulu, kita tunjuk satu-satu. Ibu berapa? 36. 36, kita tanya dulu ya. Kak Rosiana, ukuran 36 betul gak? Gitu ya. Salah. Ada yang bisa menjawab? 37. 37, betul? Salah. Siapa lagi yang mau jawab? Ibu berapa? 38. 38. Wow, betul sekali, jawaban yang sangat tepat. Boleh maju dulu Ibu untuk ngambil hadiahnya. Wow, nggak disangka-sangka ya, Ibu lagi makan. Alhamdulillah dapat rezeki ya. Silakan naik ke atas pelaminan. Ya. Silakan pengantin dikasih hadiahnya. Mohon maaf Ibu ya, lagi makan kita ganggu. Ya, difoto dulu. Senyum.